Ini kakak kan zahir maupun batin dalam tubuh hamba. Pertama
sebentar aja. Sebentar deh. Iya rasanya biasa nih. Biasanya iki lho, Mas. Ya ora tenanan ngono kae. Rasa wapet nggo ta? Heeh, wapet, Mas. Biasane wapet teng kan sate iki Mas. Iki gak enak sarah, gak enak. Iki rasa wapet ngene. Heeh, ngene. Tengkasan ta betul ta iki? Aku wapet, kunci. Emang lek anu, Pak. Sate kesehatan iki memang daerahnya iki. Bahkan iki gak enak. Gangguan-gangguan kesehatan secara daerah maupun batinnya memang di sini. Pertama sekali